Truk, aku nek isih kanggo domongi. Nek ora kanggo tak mulih. Ya pokoke kowe karo aku tata-tata senajan to wong cilik gandeng negara ki ribet ora ana alane ngetokke marang kewajibane wong cilik. Kowe tenimbang karo aku didak-idak wong liya negara. Ayo padha temandang gawe mbrasto angkara murka. Ana apa? Ngamarta ana Kresna. Saka ngendi? Saka Ngastina. Sing dadi? Sing mangsute arep. Cengenge sang. Apa lek ngomong lucu pokok tok guyon iki? Ora ngomong apa? Ya mbuh. Kakang Semar, wonten apa, Den? Negara Ngamarta iki ora ana paedahe dimong Semar Badranaya. Ora ana gunane Kakang Semar ngomong para kadang-kadangku kabeh. Jalaran ana kedadian kaya mengkene ngatasi Kakang Semar tanggep pusakane para satra Pandhawa kok dadi mung meneng wae. Tanpa ana rembug, tanpa duweni atur, tanpa darbi wawasan. Perlu apa kowe ngaku Sang Hyang Ismaya? Ana kedadian kok mengene kok dadi Kakang Semar ora ngerti apa paedahe kowe ngaku dewa ngejawantah. Waduh, Truk, lha kiyaine Semar damu amuk. Pak, nek kowe luput kowe iki ngrumangsana dadi gedibal ya, Pak. Nyuwuna pangapura karo Ndara Sedewa, Pak. Aja kesuwen. Heeh, Pak. Aku mesakake yen kowe ditudingi mripat mripat yo ketap-ketip kaya selempitan duit kaya ngono. Kowe nek gugu aku bloko wae, Mar, mau nyolong apa? Wis rasa mukir-mukir wong adate kowe iki wong tuwa-tuwa tok selempat-selempit. Kepiye kedadian kowe mengko dadi kaki Semar ming meneng wae? Wah. Kula tak matur. Njing malih nek karo wong tuwa ampun cok keladuk wani kurang geduga lala wong tuwa niku cok ana tulasarike ngerti sampean. Ampun njuk dianggep Semar niki wong goblok, dianggep kula niki lempung kanjingan nyawa. Ning kula ngerti negara Ngamarta niki wau wonten kedadian dom kang manjing tirta. Tegesipun kelebon daru beksi. Kula pun ngerti nek Kresna niki wau Kresna gadungan. Dadi sampean ampun nyepelke kali kula. Apa sebabe kula kok meneng mawon? Kula niki dadi pemomong. Wong momong niku ora gampang. Karep kula ming ajeng kula teliti sing do tau tak mong kuwi sing pintere padha karo sing momong sapa. Tegese sing ngerti marang kanan kaya ngene iki sapa mong-mong aku iki. Mboten wonten mriki dene namung panjenengan. Ning sampeyan iku nek le pinter-pinter, nek le bagus-bagus, nek le trajang-trajang ning ana cacate karo wong tuwa cok ora ngajeni. Karo wong tuwa nyamah. Tanpa nganggo amit-amit ning waton iso duka. Njing malih ampun cok kaya kata niku. Sampeyan durung tau kena tulasare tiyang sepuh. Nek wis tau ngrasake kena tulasare wong tuwa ngrekoso tak kandhani. Napa dianggep kula bodho? Nek pancen dasare sampeyan niku ngetokke kesumane, gandeng tangan kula dijak lenggahan. Kaki Semar, aku tak takon, kae mau sapa? Mangki kula tasih prisa. Mboten kok sampeyan njuk bebodho kali kula tanpa paedah Ngamarta wonten kula niku jane ora. Nek pancen sampeyan ngendika ngaten kula tasih prisa. Aja kok ming kresnane jenenge nika kula ngerti tak kandhani. Bocah pinter, bocah nom kok kaya ngono karo wong tuwa. Surem-surem kiwangkara ing ler mangoswa kang layon. Ilang Sirna denya memanise wadanalira layu kumekut semranyo amratani marang sariranipun malesenya ludira kawang wang gekono bang sumirat. Kakang Semar, ana luputku aku njaluk pangapura sing agung. Aku rumangsa banjur nudingi mripat srakatan merga sangka ora kuat kaya bengka-bengka dadaku. Kakang Semar, aku njaluk pangapura. Mboten nonton wong luput kok ora njaluk ngapura, kepepet ya njaluk ngapura ngoten niku. Niku pun lumrah kaya ngoten niku, anggek bayi lahir mon ngerti. Ning saurunge sampeyan terjang teng alam keluputan kok dadi tanpa dipikir ya. Iki ki ana apa ta ya iki ki? Kok njuk gentenan genti kiyaine ngamuk. Pak, nek kowe dikai menang ya aja njuk banget-banget ngono kuwi, Pak. Ya kudu menehi pangapura karo piyayi, Pak, aja. Mau nek pancen Ndara Dewa sing luput kowe kudu ngaturi pangapura kuwi bocah sepira umure. Sak tuwa-tuwane Ndara Dewa sik tuwa kiyaine Semar. Dicaosi pangapura. Dinehi ah sethithik-sethithik. Aja dimplek dhewe kaya ngono kuwi. Iya, Pak, kowe iki ngrumangsa wis dadi wong tuwa, Pak. Wong tuwa ki kudu longgar. Longgar sing jembar penemune, longgar kang dadi wawasane. Kudu duweni ati segara, ususe prau. Sak geleme dhewe ora. Nek pancen sampeyan wis ngrumangsa luput, mboten nonton apa-apa. Kula ya ora ana isine apa-apa, tegese batin kula ya ora ngipati-pati, ora ngupatani panjenengan. Awih anane ming padha dirembug, negara sing kelebon bebaya niki padha dibrasta. Iya, Kakang Semar. Ora sawise kiyane ngendika ngono aku tak nyuwun prisa, iki mau jane negara Ngamarta ana apa? Apa paedahe kowe ngaku anak Semar? Kok dadi kowe wong telu goblok kabeh ora ngerti kanan iki apa paedahe kowe anak Semar? Lah mula-mula kowe kepiye maune kok duwe anak tok goblokake kok ngene iki ya? Wong anak-anak kok ora tanggung jawab kowe iki Mar Semir. Semir kepiye? Wis ora usah nganggo parang tujuan Pak, gandenganane iki anak-anak do ora ngerti. Iki mau jane negara Ngamarta napa becik anake do dikandani ngono. Dadi mengko nek ana apa-apa perlu nek iso melu temandang. Ora mung cukup sing sepuh-sepuh sing temandang, anak-anake gelem melu temandang. Ngurbanake bau nek perlu nyawa kanggo negara tak kurbanake. Wah, anakku nek ngono pancen yo. Wah, yen pancen kowe saguh temenan bela kelawan kahanan iki tak kandhani. Negara Ngamarta iki ana Kresna. Nanging kuwi gaweane wong Ngastina sing maksude wah, lah blayan. Wah, nyilakane kuwi. Apa reng? Negara Ngamarta kelebon dom sumurup banyu. Wah, duh, kaya ora dijukuk ngono jan. Anek nyocok kepiye? Tegese iki ana daru beksi, daru beksi mongko saka Ngastina wujude Ndara Kresna mongko jane kuwi. Ana wudel kok domongi, arek ngomong kupingmu dhuwur. Wis tak ndelosor kene. Oh. Hati-hati, Truk. Yo. Iki ra urung awake dhewe kudu temandang gawe mbrasta jajalanak sing manjing negara Ngamarta. Pak apik. Truk, aku nek isih kanggo domongi. Nek ora kanggo tak mulih. Ya pokoke kowe karo aku tata-tata senajan to wong cilik gandeng negara ki ribet ora ana alane ngetokke marang kewajibane wong cilik, kowe tenimbang karo aku didak-idak wong liya negara. Ayo padha temandang gawe mbrasta angkara murka. Ana apa? Ngamarta ana Kresna. Saka ngendi? Saka Ngastina. Sing dadi? Sing mangsute arep. Cengenge sang. Apa lek ngomong lucu pokok tok guyon iki? Ora ngomong apa? Ya mbuh. Aku kemekelen dengkulmu kuwi lambemu urung obah urung mlebu kupingku kowe. Padha karo aku tok kileni.